Halo, selamat siang. Tumben nih kira tok mendung hawane. Beberapa hari kemarin panasnya nyelenget banget. Nyelenget teramat nyelenget banget. Dan beberapa hari pula awak iki koyo di aduh, awak rasanya tak kepenak banget. Diuntangan tengking. Awak iki rasane koyo montang-manting. Si masuk angin kayak kayak masuk angin batang kembung terus kipasan terus gitu. Aku beberapa hari ini kipasan terus, ternyata nek misalnya kulino kipasan orang kipasan ngono ki sumuk panas banget tuh nih. Jadi aku ki otomatis nek neng jero warung nek nunggani warung ini ki kipasnya tak urup ki terus, jadi ngenani awak ngono loh, ngenani awak. Tapi di satu sisi nek misalnya orang kipasan sumuk banget, sumuk banget. Jadi koyo koyo apa? Koyo di lema, koyo buah si malakama nganggu kipas, awak eloro orang nganggu kipas, awak sumuk. Jadi mau nggak mau iki jen kepontang panting awakku. Terus iki mau biasanya iki apa tangan beberapa waktu iki wis seneng iki aku. Jarang pegel ya. Terkadang nek nggo gawe nyekel HP rada kesuwen iki tangane pegel banget. Tangane iki lho, nggon persendian kene. Persendian kene iki. Nek nggo apa ya? Nek nggo malah nek nggo temandang malah ora sih. Cuman apa mungkin kena radiasi HP apa piye ngono lho. Setiap kali iki nek kesuwen ngejengi HP, ngono terus kene lho, pegel, pegel banget. Ora loro tapi pegel. Piye to? Definisi pegel. Hah? Tapi ya wong wis ditawani wingi kae kok. Ayo entek nek saiki durene. Wis ra kulaan duren. Wingi. Hah? Entek wingi. Ale entek wingi esuk kae kok. Bisa umur ekwe mangan siji kae to. Terus isih 5 to. Ayo wis kae sekesuk ana kae. Oh, kari dhewe Ela. Iki sore Dede. Hai lo. Acara apa to? Apa kumpul-kumpul kae? Kumpul apa? Nang endi? Oh, ayo kowe ngalor kae to. Heeh. Ayo kowe ngalor kae. Ngopo? Kowe teko ning tilik sedhela. Ayo durene wis entek kok ya. Ana ora? Ana. Hah? Ana selawe. Oh, iki mau Mas Air keliling? Yo. 20.000. Mas Air keliling. Mas yo. Ya. Aku mau kartu kuning rasi. Sesuk anak pas prai bae kan mbek golek meneh. Nek ya sesuk nek gelem ning ana ora ya ora asem. Wong wingi kae mikur nggo gawe cangkingan nek. Kur gawe apa? Bakul duren dadakan. Dadi nggo cangkingan kepengin duren, tuku duren, terus bakule duren ki arep mulih kon bayari sisan ayo wis ta. Saiki tanganku pegelek mau. Fresh care. Enak kan beji? Jajal ni. Lavender. Enak kan? Enak si lavender. Aku jajal. Yang panasnya kok dah kalau apa? Apa ni? Yuk kita wes anu. Wes marem tu kok kayak gini. Ya no, siji dendake dhewe. Ya lumayan nek selawe. Iya ya. Meno kuwi? Kayane ya. Kurang luwe. Meni iki lho. Iki lho iki dhewe. Oh. Ya iki lho. Heeh. Coba ade. Aduh. Iki enak iki anget-anget karo fresh. Hah? Bendungan nang arep pasar. Oh, ngene iki.
Ya mernani nek rego duren iki aran. Ora ana. Ora padha. Pas. Oh, jenengan pilih. Kanu teh ana apa? Nganu e, ku mau kudu ngepit ngalor e. Nang ngene Pak Yono. Oh, nang Pak Yono jajal tetetono. Mau mau dinteni e mau. Kancane teh ana Kang Senan. Arjo, lupake nganu. Apa jenenge? Aduh, hari guru Pak Bisri. Hari ini menek mangan durian kokian ki marake ngantuk. Wah, aku pirang-pirang dino ketuniku ngantuk e bener tenan. Lupa dene awake. Kepon tak mampinge. Sing bengi ae kok. Nek awakku lono kabeh iki. Nek wingi ngelong-ngelong nyampung ngono iki ta makane wis bu aku. Oh. Anu kebenak. Mbak Yeni buka neng kene loro kabeh. Anu kebenak ya. Dicipi neng kono. Aku ditawani Bu sing manis lumer. Manis pahit. Heeh. Lah lumer. Padahal nek sing manis pahit nggih niki, niki Bu sing manis lumer. Pinggir rumah marem. Yeay. Buka sanggar senang murang. Puspita Sari. Puspita apa Puspita Sari? Iki masak aku anu ya. Mocok ya. Oh, aku mau dulu status. Iki mau anu. Namanya Yanu Trans. Anu. Wingi sore ndono ketengan tutupan kabeh lawange. Mae sok ndono rung tangi bocahe. Ya engko are ndono meneh lah. Kan kan bola bali kelaman. Ono gawe. Ono lowongan sopir ta? Oh ngene. Ya anu, Pak sapa? Nek Pak Cemakir Bu Priscilla. Ya nek apa ono gawean ning kono. Lah iki mang beduduk kok ngene. Iki centanganku mbek duduk kono iki. Iki kan ono apa to. Teh ana njaluk kerang kae aku wis gawe bumbu mau rani nawani kerang. Iki kentani anu apa diterke dene terke mule. Terke dene sekilo. Aku ora dia kok. Hale. Ya nek iki to ngemer. Kurang anu sing wis pelecepan kae. Yes. Engko nek pulang anu ya, copotno Magicom ya. Dipateni. Sekone mambu. Sekone mambu, wis sego wingi jan. Ra kepangan. Kuwi nek aku kliwet ngono ki ra kepangan. Nek nek ra kliwet do goleki sego. Aku ki entek sok kewuan lho. Antara ning masak apa ora. Liwet orang, liwet diliwet kan orang ada di pangan. Si baru saya kocak saya nanti. Orang liwet, orang liwet ada.
bareng ya ngelu. Tapi ditekoke kita. Apa? Seminggu prosesasi. Prosesasi giga karo internet. Ning ora unlimited ya? Hah? 6 giga unlimited. Apa kuwi? Nonstop. Oh, makan. Makan apa? Minum juga. Ya anjing itu ya. Ya bu. Kota utama ini mana? Utamanya nak les. Anjing itu tak kota utama ini so. Ya nak. Oh. Mati mah kendalnya mati. Terus kita sih wayo iki. Karo mengarep tengok-tengok arepen. Karo ngenteni kerang bola balik ngenteni kerang iki karo yang keluar masak iki temen aku sah aku. Wis rampung iki. Tangan yang Spanish. Mari iki. Wis ngene wae.